ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Tegesipun sakmangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candra-Dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lahir batos. Kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kakang Semar menapa sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klindhuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan Pringapus. Manik Maya. Iki ora nira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhakake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manik Maya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe ning Pringapus. Kakang Semar sejatosipun kaludhangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata mlempertangga jiwa lan Jambudipun Nirmala supados sak mangke dipun dharar sarengan kaliyan ingkang ngrayipun Manik Maya miwah putra panjenengan Ulagareng menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ae. Wis suwe banget aku rasak pejagong karo adhiku Manik Maya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati mesti ngestaken dawuh kula. Lang-lang dia mangungkung. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batos. Gareng. Malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya mimper-lemper tangga jiwa karo Jambudipun Nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya.
Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Hyang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun plempertangga jiwa Jambu Dirpa Nirmala. Awas cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendahar dening kula Semar Badranaya. Kelurahan Ala Garing Tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara Panakawan ketiga datane nget Purwadasena Anjala Kepati Hyang Pikulun Kanika Putra. Sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katul wukir moyat mayik saking dias balewur warkencang aruda yang mak pong mbok bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dedosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan dedosanipun Adi Pramesti Manikmaya wah pripun. Ingkang sekawit ingkang raka isi dipangul dalu-dalu menika sampun bombong marem bingah. Dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dara. Jambu Dirpa Nirmala plempertangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nala Garing menapa dene Petruk. Ingkang samangke boten emut Purwadasena Surawati wonten dawuh. Bathara Indra wonten timbalan. Panakawan katelune bandanan papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ing bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati. Das pundi tadi lah kok mekaten makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang werda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika mboten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti Ngakarya Loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mubamu sing para titane kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathok. Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathok perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rada, kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu mboten badhe garap. Nek wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Rada. Kula semanggaken, kula semanggaken. Kula nuwun pukulun Kakang Rada. Menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah
titah minggah wonten ing kayangan. Kula sumanggaken. Ampun kejak omong kali kula. Lho kok ngaten? Nggih, panjenengan wis ora iso dikandhani, ora iso dielekke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan? Kakang Rada. Monggo dipun presani, dipun presani kemawon. Kakang Rada, punapi? Kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan? Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki? Wes sajake ora nrimake lakon iki kula sumanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangertine elek watu barang tekan kayangan. Pun menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Kula sumanggaken, kula sumanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Monggo, Di. Migunjang kancing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Janaka Arjuna kena ngopo kita satriya kok sangu watu namit pasang Kalimantabi tinebina ngiloduni maling tang-tang bulun kuengeng ngayapun Janaka ngabiyanto ngerso paduka mangadi bukulun. Ya Arjuna saka ngendi Janaka? Saking Sregin. Kok diarura kowe. Kok nek tumindak elek mesti ya Janaka kaya ngono Janaka model ngendi? Padha Raja sak prapta kita miring sambikala tansah cinaketing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ngawuningen wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Rada menika pripun? Kula sumanggaken ampun caturan kali kula. Janaka kok Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Nggih. Apa ing dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar, kalih Kakang Garing, 3 Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdarunadas Pukulun. Kakang Semar Nala Gareng kalian Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih kalersan mekaten Pukulun? Kakang Rada, menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Monggo, dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora dadak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alemipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke alarm barang iki ben ora. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka uwun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Mboten kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Sameneika wonten pundi Pukulun? Kula sanget
kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh, Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Gareng lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar perjal kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinomar kenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balang ngora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun Ora ta ya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Gareng kala Petruk. Iya pancen mengkono. Wiladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dlamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbalekke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Perkencang arudayang pak pong bu bolong kali code sawa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Rada ki menapa malah gumujeng? Ha iki gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Trisula. Kelakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajrih kalian Cestri Amin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh blingeng rayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru cetha kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengah pun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka. Mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja waton cakepe nae dhewe. Kok ora bu kula kepengin nyatakaken. Ayo karepun Kakang. Aku melu.
Ngendikanipun Hyang Jagat Giri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Koko Prabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika. Kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Gareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Gareng yo sia-sia ro adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to. Kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku ki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngenten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Kok kowe nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kose. Wis to, wis. Arjuna sabar, iki aku sing ngurus. Inggih kok ora usah, kowe rasa nesu. Mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke, aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo? Lho, batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe ora Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Ngaku wae. Petruk dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna wae kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki rak tendangane. Kose Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok yo nganggo peningal lak batin, nganggo permana jati. Anak kula kok iso ngglelenge kaya ngenten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten, kula nyuwun pangapunten.
Sepinten ngarepatan kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya janaka tak tampa ambuh aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Nggoyangmu Ora iki. aku ndoro durung muni asih. Yang ora asih to. Asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer brek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus metingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe. Mung dinyak-nyak nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengane iki rasane. Ayo ngomong-ngomong. Edangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora we. Ngarep ora mlebu meneh, alasanmu met ta. Bagong pancen edan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Kulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Kulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Nggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Manikmaya wonten dawuh Kulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ing kayiwangan mapan ngrepat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani Cestri Sula sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka okal gawe kita nggon kita tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi dreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora? Ora wangsulan. Nanti kon Sang Hyang Wenang kaget e. Wedi aku. Oh cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Bu Kulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten inggih. Menake ora? Iya Bagong, ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Bu Kulun. Bagong Tampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru, ulun ingkang bakal duka kelawan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicukup. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Bukulun Bagong
matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Inggih kula monggo. Lho maju kok ancor. Iki dudu ancor nanging Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Bagong, dalem Bu Kulun. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring Sambikala wiwit Purwa Madya lan wusanane satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulun. Kulun kundur makayangan. Nggih, nderekaken sugeng tindak Bu Kulun. Iya ya Bagong. Bathara Gurun kundur makayangan kita tetepo dadi dewaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Pripun? Senengane kok duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang digo sewenang-wenang. Angwasa kinarya godhol. Anten-entene panjenengan ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak. Coba to. Kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru kok dienggo tek-klothekan tek-tek. Nek ora Bagong ora to. Nggih Kakang Trudo. Mulane kok sampun ngastu mindake mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing Kahyangan Suralaya Adi Manesa Para Guru. Ajeng napa e? Wah. Kurawa dampyak-dampyak. Golek-golek seneng. Kurawa ke sore ora metu dampyak-dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Gandeng wis entuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring Sambikala. Wiwit saka Purwa Madya wusana tansah pinaringana kawilujengan saka saning dat Kang Purwengdat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestukake dawuh. Durga mendhak kala sirna iki dadi uduming gaweane Bagong tok. Ning dadi gaweaning para Panakawan nggone bakal mbangun wewangunan ingkang dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning Gati. Wis bubar to, Pak? Wis.
Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Waduh nang kotak meneh terus. Wis ora apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning gati sura Sudraja ingkang ratsuh brasta tapi kula Darmastuti rayu samya makarya rayu samya pinanggi. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening ngersanipun para lenggah diniya dereng. Kula namung budidaya benjang sageta sangkung sae tembang sampun lampah. Amit pasang Kalimantabe tinebena ing Iloduni dumawahing tawang tuwang. Dandane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengadilan hukum negara Ngamarta niku mboten bau karo kapine nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara dipatrapi pahukuman nadyan to nuwun sewu wong liyan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan Nenek sampeyan terus kula dijawal-jawil dijak mriko dijak mriki dijak mriko rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa to? Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan. Wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Satemene aku kuwi entuk dawuh saka Yayi Darmaji. Wah. Darmaji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. Resah dan gelisah. Ngoten niku. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obime Sakul. Tresnane modern tenan iki. Ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marahi guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darmaji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau ke bawah keperintah negara Ngamarta ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula tegese mangan bondo negara. Wo korupsi. Iya. Nglembrah ana ning endi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah penggaling Yayi Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungsa-menungsa sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak banjure. Lah, mongko miturut pengendikaning Yayi Darmaji wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pangendikaning Yayi Darmaji wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. Cocok. Andal. Kula niki pancen wis dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula sak ketoke wis. Lah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kalih gareng beda.
Ya mesti diunthet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong iki mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, angge. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Yai Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau, nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kaderengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayaning Yai Darmaji nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta wong kang mangan bondo negara mau Ponokahan Bagong. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung ganduan rimang lir-lena tanpa kandhen yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Oh Sagora saha kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugining negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Wah, aku seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Ya Bagong aku seneng. Nemeng seneng kowe akeh tunggale. Kene iki lek sumpah ya menak-menik lho. Tegese wis antep tenan. Antep. Wis tak banduli ya wis antep. Ora usah kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu. Nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone grogoti bondo negara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen aturus Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya mau nek kon kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya ngene nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku ndak ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora entuk sandang aku dienggo Bagong. Arjuna mbok silih ana sandangan meneng ketok merabot mboten kemawon Wah Prabu mboten. Kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten loakan. Iya ta? Ayo karang perlu Lah terus karepmu panjenengan kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak wenehi sandangane Setyaki. Sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nang nganti kula ketemu Ndara Setyaki, Bagong nganggo sandang tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah, gleleng tenan. Lah ya kok ya cukup. Cukup piye? Kula dedel Mboten cukup sirahe gedene semene kok.
Niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok e. Ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestakaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya Panakawanku cah bagus nggih. Pareng mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing mau diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakaremu Nyuwun pamit jenengan. Kolor tak dudut e. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulga ketimbalono barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dadi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone Siadi Lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastike ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah ngandera mlebu cangkem. Mengatunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundhe kejimat mari mendayana nanggal santosi. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Karena kula niku nek krungu pengendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika
Apa Bagong? Sik, mataku samberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya halus, monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Bodho Kandirarja sapraptamu. Pangetenipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya ubah-ubah kok. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Punakawan Bagong Podararja sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Punakawan Bagong Podararja sapraptamu. Punakawan Bagong Podararja sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Iya Bagong, pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Punakawan Bagong, pun wonten pengending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar. Kepareng ngaturaken tebasi tisekol binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus ku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang jero nganu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune,
Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa tahun-tahun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame ning. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih, teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kali Gareng kali Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun, dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wes pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak saniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Ha intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhake kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Geger marganing Kadipaten Loji Tengara. Nalika semanten Ki Lurah Bagong miwasangganing rencang-rencangipun angepung wakul baya mangap. Wekasan sangganing Pranara Praja Nayaka Kadipaten ing Loji Tengara. Andaning Sang Adipati kantong bolong boten wonten ing saged uwal saking Ki Lurah Bagong. Nalika semanten mulat nenggih Sang Adipati kantong bolong wau. Lakuning lekas lukita linute ing kitung kadung kadereng hamomong membangun manah rahayu
Ya ora pangeran Bagong to, Truk. Adipati Kantong Bolong. Ya wis terserah apa sebutanmu. Ning nang kene kowe karo aku madhek ana ing kewajibane dhewe-dhewe. Aku kakangmu Lugong biyen, kakangku jaman kowe urung dadi adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara. Bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara, kowe didadekke pengarep. Apa sing tok lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa. Kowe sawijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunakake bandaning kawula, gunakake bandaning negara, gunakake bandaning kadipaten. Wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta. Lapor karo Sunan Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh. Ning kawula wis tok dumi dhuwit sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula. Duwite ing kadipaten tok gunakake tok kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa, Tru. Ana semobang wangaruna dinetrane nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca terus niatmu arep ngopo wong salah kudu diadili aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili nek aku ora iso ngadili karo kowe aku nglincati sumpahku dhewe nesta pocapane Bagong terus aku ora nrimake. Lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro, Adipati Kantong Bolong cekelen. Lamit lho terus nek peksa wani karo kowe. Sorry, Gong. Oh, Adipati. Oh.
Ayo. Aku yen murka wujud kaya ngene, genah. Mergo kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Mergo pambeganing buta iki perlambang murka. Rasah cerewet kowe sing ora cerewet lho. Wah, ayo. Sambat. Mati aku culno le aku tak mlayu. Aku nek tak aturke punden Pandhawa aku nampa budana, aku nampa paukuman. Kowe wajib nyaur keluputamu nganggo pengadilan. Tumbak Kiai Pleret. Kudu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Ah, Tumbak Kara Welang, Payung Motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut, Jamus Kelimasada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukun, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe uga dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teka. Ayo ora gleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki seco nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok.
kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku mung alasane wong keset. Iya Bagong, nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Mung disingkat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga kalih Pustaka Jamus Myang Jimat Kelimasada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar. Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo, ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mapunten Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusak-grusu mengko yen ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi nias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker-ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka 3, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, kelawan Pustaka Jamus Myang Jimat Kelimasada. Ana rasa kuwatir penggalipun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguasani pusaka 3 negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjihke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka 3, Pustaka Jamus Kelimasada, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga. Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknan
maning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Nun amit pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing ra penak. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndhuwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan Wadak. Semar ki kedunungan Wadak, wong sing wis kedunungan Wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gaya pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kula mrogoe duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong